Rasa nangis Nduk. Nyanyi lekmu ngeten-ngeten ngono kuwi. Iki lho dadi sune. Aku ki lek aku ki aja nangis. Gak boleh nangis. Ya sini. Penghayatane ku ya luar biasa. Ini bukan karena aku mengalami lagu ini. Mergo menghayati. Seakan-akan kamu mengalami. Nah, tepuk tangan buat Niken luar biasa. Kita itu kalau membawakan lagu itu harus tahu isi lagunya itu apa dulu. Nah, kalau kita gak tahu isi lagunya, lagune pamane Tatu tresno ilang matian sewindu tak gawa melek lan turu angger nyanyi kabeh iso. Padahal wi lagune wong kelaran. Lek sing bener piye, Lek pomo sing bener dengan menghayati. Jajal Mas nadane. Ada tatu. Atuh, ngono ada tatu. Atuh. Ki teknik yang benar ya? Iya, ning yo ora nangis nek. Ya ora. Tisune entek soalé. Entek to. Mangkane to kula. Iya. Kalep duwe kalep. Iya. Tata tresno kailang senadyan sewindu tak gawa melek lan turu larane kaya disayat sembilu itu teknik yang baik dan benar. Ngono ya. Dadi kudu nganti ngeden-ngeden ngono ya. Tatu ngono ya. Iya. Mergo saking lorone. Loro, Mas. Ya sabar. Ora usah dipikirno. Wong lanang ya ngono kuwi. Mangkane aku mau karo wong lanang lho. Botina berarti. Nek. Iki nek. Iya. Sopo sing bisa nambani ora liya ya mung aku dhewe ilang siji kantine sewu. Ngapain? Iki lek ora ngesi nggarai elek. Dadi sing apik ngene. Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Emang itu lagunya itu Bahasanya ngono kuwi. Bahasanya emang gitu. Kita tidak boleh apa terus menjustice. Tidak boleh mengganti lirik. Iya, patra Terus, itu bener. Sok-sok kadang iki cakepane iki kasar. Diganti ngapain mikir dirimu kan ndak penak. Tapi aku dene emang aslinya kan raimu. Raimu, ngapain mikir raimu? Ya. Dirai-rai enak. Lho pantes kok nyitane. Iya paham patra ya lirike ngono kuwi. Emang lirike ngono kuwi. Tapi lek mung muni nuwindes. Loh, mana kok enak? Arek Kediri bos keras. Kediri keras bos, Kediri bos. Son herek bos. Iki cendono keras ngidul Mas. Nek seni-senian son herek kita. Iya. Aku tak son diri. Piye Sara? Jajal Son herek piye Sara? Ndang son herek. Aku gini. Lek joget. Ya son herek. Cebu. Ya joget son herek piye son herek. Halah. To kejang kluto. Ngawurmu klutukmu iki. Ya bapak. Pemanasan sih. Biasanya ini akan arep dadi dance. Awalmu. Oh alah. Mek ngono ta ya. Ngene mlaku sangang kilo beren 2 juta, Bos. Kakono ya. Ya. Pajar karo Mici. Iki sinden po cuyu ya. Mlaku nereng-nereng. Ngawurmu iki kiper. Oh, kiper ya. Wes Mas aku isin aku. Ha, matrimakno ngono iki gak iso. Iso ora? Bajal piye? Rasa gamli. Yo elek. Elek ya. Yo kudu ta. Bang. Kayak wong kencing manis ya. Lah sing joget Asamura to. Orang
Sing joget. Amin. Amin. Lah wong Banyol mbok amini yo entek. Lah Patra latihan ning ndut yo. Iya. Nah, kene nak. Ya iki kamu satu lagu atau sambutan dulu. Aku saiki jam. Alah cek suwi. Cek 10 rong jangkep. Sambutan dulu ya. Satu lagu lagi. Tapi sambutannya aja sesuai. Iya, aku tak aturane Pak Camat ya. Satu lagu dulu nanti habis itu Pak Camat biar persiapan dulu. Oke, nggih siap. Habis ini akan ada sambutan dari Pak Camat dan juga Pak Lurah. Oke. Sonorek nanggap dhewe le sesuk le. Sesuk nanggap dhewe. Campur sari bos kesenian. Sonorek kayak gitu. Somben nanggap dhewe 3 jam men horek ngene tok. Horek 3 jam ngene tok aja. Ben Gawe budal rapopo mulai langsung bayang kopoke metu kabeh geleler ra krasa. Yo, lagu selanjutnya sama disapne. Nadane. Oke. Oke. Eh. Ngene iki lho kok Tom and Jerry jare wong-wong. Umpama bisa. Kok Pak Samad piye to? Pak Camat. Iya Pak Camat. Sik, tak timbalane ya, Nak. Ya. Nggih. Saman sirat sik piye minum dulu? Sudah adang. Nggih, monggo katuran. Kalem. Hitungan 1 sampai 3, Gus. Rumah samu jalan santai kowe. Lah, Sik to? Pak Camat ket mau jalan santai. Iya, sik tak timbalane. Iya. Niki. Halo. Nggih, katuran monggo ingkang kawula hormati panjenenganipun Mbah Lurah kalian Pak Camat kula aturi jengkar saking Palenggan. Katuran minggah wonten pepanggungan paring sabda tama utawi sambutan dumateng warga sedaya ingkang sami rawuh dalu menika. Ya, duduk. Sapa ngongkon? Aku punya anjing kecil. Pak Camat. Oh iya, astagfirullahaladzim. Pak Camat. Oh, balik. Tulung. Dak. Hah? Mas munggah kok Pak Kaya musik to, Nok. Oh nggih, Pak Camat kali Pak Kapolsek iki Mbah Lurah, Nok. Mbah Lurah sugeng. Niki Pak Camat. Niki Pak Camat. Nggih, Raden niki. Oh nggih, Pak. Nggih. Niki Pak. Pak Kapolsek. Nah, lha iki mau nek maca barbershop ya. Kowe tak duh. Nen. Kowe aja sembrono. Bablas. Kudune lah ya iso maca Pak Kapolsek so barbershop. Tekan samping iki barbershop. Gagahe kaya ngono barbershop. Bocah uhur. Raden mriki Pak nyun sewu Raden ngambil. 1 2 3 juta, Pak. Wes. Ben sambutan. Nyapa guyu penonton ra bagian guyu. Seneng. Nggih. Nyun sewu monggo ingkang badhe paring sambutan monggo. Diparingi mriki malih nggih mriki Mas. Dadi meh-mehne dilanglone nang dandang kok sampun, Pak. Nggih. Oh. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Yang kami hormati Bapak Kapolsek, serta jajaran, Bapak Naramil, Bapak Kepala Desa Cendono, dan seluruh perangkat desa, Bapak Ibu sekalian, tokoh masyarakat Desa Cendono. Langsung saja, malam ini tidak ada kata lain kecuali luar biasa Cendono. Juga luar biasa Mbak Niken Salindri beserta rekan-rekan, Mas Bambang juga. Saya 2 kali lihat campur sari di Kecamatan Kandat ini. Kemarin di Ringin Sari. Nggih Pak. Sinten niku campur sarine sinten? Alah meneng ngakune. Wes meneng wis didum. Sanes Mayangkara to? Wis didum gonku kan wis didum. Jadi campur sari seperti ini sungguh kegiatan yang luar biasa, aman, tentram, gayeng, guyup, rukun. Saya lihat seluruh lapangan Desa Cendono penuh, tidak ada tempat, pedagang juga laris, dan semoga nanti akan diikuti oleh desa-desa yang lain di wilayah Kecamatan Kandat, khususnya nanti bisa menghadirkan Mbak Niken Salindri. Mudah-mudahan. Ini kami dari kecamatan, Polsek dan Ramil tidak bisa bantu apa-apa Mbak Niken. Isone bantu izin. Soalnya gak dikasih izin ya ora mungkin enek ngene iki gitu. Nggih to? Nggih leres Pak Camat. Niki mah mboten bayaran to Pak? Mboten. Wes tak.
Wis sakai. Bantu izin tok. Maksudnya izin ini mengiyakan tanpa adanya ACC Pak Camat, Pak Kapolsek. Ora enek mayangkara ning kene. Izin keramaian lho, Nok. Oh. Ngapunten monggo dipun ajengen malih. Nggih, jadi untuk pesan-pesan Kamtibmas, ini di sebelah saya ada Pak Kapolsek. Silakan Pak Kapolsek menyampaikan pesan-pesan terkait dengan kondisi, situasi ataupun apapun. Mungkin langsung. Oh nggih. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Astagfirullahaladzim, ngewe duit 500 masa betul kan? Lah sing ndi? Pojoke lho. Pelera ketok ketutupan wetenge Pak Camat. Betak. Betak. Pelera ketok brengose tok ayo. Wes. Dilono Mas. Kan kene ndon kling-klingan wetenge lho. Lambe godir. Apa? Kowe nggak dibedil. Pak. Siap gerak. Siap gerak Pak. Pak siap gerak. Ya Allah, Pak ngapa? Siap gerak. Siap gerak. Pak siap gerak. Siap gerak. Iki Pak Camat yo. Lho aku harus meluruskan. Iya ning adoh ya beda. Ayo siap gerak Bambang. Ayo kempeskan. Betak. Kowe nggak di atas Pak Camat sing disubyo-subyo. Cerit. Ngapunten lho Pak, mengke kula kethoke sirahe. Baik, terima kasih semuanya. Jadi selamat menikmati. Kita dibondo tangan. Dari Mbak Nika Salendri, ini dari yang punya gawe Pak Kades. Kami persilahkan untuk pesen-pesen. Monggo Pak Kades. Oh mboten. Kalau tidak, mewakili dari Joko Mincam Kandat. Sekali lagi selamat menikmati untuk Mbak Niken. Semoga sehat terus bersama teman-teman sehingga bisa ngayai job-job sing bengi jare yang double. Double Pak. Jare yang double. Jadi Oh mboten Pak. pas double ya gak nyiprat belas yang kecamatan ya. Milo, kudune kamu sebagai warga yang baik dengan Pak Camat itu kudune piye? Lah aku BTN kok. Dudu warga kene aku BTN Rejo Mulya. Ya setidaknya kamu sumbangsihmu ku lho, Nok. Nyumbang apa nek kene golek malah Ayo, nyumbang. kula nggih golek lho, Pak. Bener, Pak, kula nggih golek. Mantri kula golek malah nyumbang ya ora nek ovo-ovo blas malah TV kadol, kulkas kadol, AC kadol. Apa meneh mobil lah iku gak duwe, Pak. Iki numpak elep aku, Pak. Nyumbang apa? Wes. Trit. Ngapunten Pak, ngapunten. Ngapunten. Maaf Bu nggih, ngapunten Pak Camat. Mbak Niken radi nggih, ngapunten. Nggih, betul napa? Wis tak omongi. Omongi ngapunten lho Pak. Niku Mbak Niken radi nganu nggih ngapunten. Radi gendeng, stres semua stres. Ayo, syukur. Wah, karo Pak Camat. Makane peh panggung anyar mbok dikek isolasi apa strapless. Wong iki mbok sing komunikatif sirahmu cepet. Siapa sing masang panggung? Wis tak pecat iki. Kalem. Kabeh kok mbok nesoni Pak Camat, mbok nesoni. Ora. Kecuali Pak Lurah kan wis ngowehi, Pak Camat karo mengkan nesoni terus. Nah. Napa keplok bareng iki? Saru. Ning panggung kuwi kok mbahas sawer ki saru. Seniman iki saru, diparingi ditampani. Lek ora dinteni. Aku wis ngenteni ket diingi ya, Mas. Ngapunten Pak Camat. Sampun Pak Camat. Ngapunten nggih Pak Camat nggih. Niki wau mboten Gojek. Ngegrab Bang, ngegrab. Bocah. Ya selamat untuk semuanya, selamat menikmati. Semoga ini bisa terulang lagi di kesempatan berikutnya. Ya, Pak. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes sing gemes gare gemes apa? Hah? Bring gare gemes apa? Kumise. Tanganmu lho. Sing gare gemes apa tangan? Kumise. Alah. Ya ampun. Kumise. Ya Allah. Kaya Pak Lurah iki kaya bapakku dhewe. Oh ngono. Heeh. Saiki Mbak Lek Pak Camat. Nek Pak Camat iki kaya omku. Lah Pak Kapolsek. Nek Pak Kapolsek iki kaya pakdeku. Weh, mek niken tok lho sing wani ceblak-ceblek pundak iki. Duh, sudah akrab loh. Iya, sudah akrab ya kita, Pak. Iya, kita sudah sehati ya, Pak ya. Loh, aku lek karo Pak Camat ora tekan loh. Mas nikah. Lek karo Pak iki lho tekan. Waduh. Lek karo Pak Lurah. Nah, teko. Lek karo Pak Camat, Karo Pak Camat.
Oh guyu to Mbak. Bocah piye to Cak? Ya. Ada permintaan apa Pak? Lagu apa Pak? Mungkin Oh mau mana? joget aja Pak. Joget aja nggih. Joget aja. Di panggung itu hukumnya 3 Pak. Nyanyi, joget, kalih Nah. nyate. Oh sing keri dhewe Pak. Sensor dewi Mas. Oh. Bapaknya orang milih nyanyi, orang milih joget. Terus Nyang, nyate. nyaponi. Oh nyapa. Pak Camat mbok nyapon. Ya dipinangkani. Nggih dipinangkani. Tetap di jenengan sini apa, nggih. Pak? Oh, manut sing penting gayeng nggih, Pak. Nggih. Nggih, siap. Mbak Lurah sing maringi mah mbok tawani. Alura kan nyuwun memane. Gua memane, oke. Memane to, Pak? Lah yo. Ya, tetap di sini nggih, Pak Camat. Monggo mungkin buat dokumentasi dulu foto. Enggak boleh nggih. Nggih. Foto. Ini kan tengah. Kula tengah. Ya. Ini kan kita seperti adik kakak. Allah ya Karim. Pak Polsek tadi, Pak Kapolsek. Nah. Enggak, Kak. Ini Bapak di sini di ama nah gini. Bapaknya dia jadi tinggal barengnya. Yes. Ya ampun ikan Pak Camat loh kan iki. Bocah lambene godir gitu. Bocah celebang-celebung. Ampun, oh ini dari Gaya panggung. Pak, gaya. Gaya Pak, Gini. oke. Pak Camat HP-nya bisa saya bawa Pak? Langsung saya bawa ke Pegadaian aja, monggo. Minta bantuan Pak Camat. Nanggap Pak. Wes, stop. Malam hari ini meriah sekali ya Pak ya. Meriah. No. Alhamdulillah. Pak Camat, Saya juga apa? jenengan remen apa mboten? Pakai. Senang sekali. Saya Bapak sudah senang sekali. Sampun puas napa dereng Pak? Belum. Syukur. Kenapa? Kenapa belum? Kenapa kok belum Pak? Kenapa belum? Nah waktunya belum habis, bener. Waktunya habis Baru. Oh gitu. Ini waktunya habis ini habis Pak. Sing entekne ya sapa arepe? Tandakne dhewe. Yo, Aku nyanyi. luwe. Heh? Tandakne dhewe aku luwe ya. Apa-apa? Pemane sing kaya ndek iki kaya lencong ndek iki lho Mas. Lewong, lencong. Nyapa lho, mbok salahne terus aku wis salah terus janan ndek matamu iki. Matamu dhewe iki. Celawap banget. Jenenge momong yo ngene iki. Suarane momong iki. Sapira nadane? Ting tingane Mas. Mong sliramu. Ya. Mong slikane kan tangan suraning hatiku aslimu tangranggani dadi osadani aku kang nandang pronto lilanana saged mringas niramu tansah kadhing renteng kaya mingin tunta. Monggo Pak Lurah. Sehat selalu. Matur sembah nuwun Bapak, sehat selalu. Nggih, Lah. matur nuwun Pak Camat. Nggih. Pak, sangune dereng. Sesat. Nggih, Pak Kapten nggih. Kowe engko lek sini. Pak Camat, Eh, Pak Barbershop, Barbershop. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Piye to piye sampean piye nyuwun apa ta?
Pun sangu. Watuk ramah mari. Iki aja kakean diang to ya. Kaya sapi. Sapa ngene iki? Ya ya to, wong didiang. Iya sini. Oh, Nggak boleh. Ipan Sulikah. Kok Ipan Sulikah sini. Ya. Nah, iki mergo suaraku kan tek iki enek MC anyar no. Sapa? Enek MC anyar. Mau yang muni ngene. Bang, engko kirane anu bar nikah nyanyi sambutan tak MC-nane aku saguh tenan. Yo, aku siap dadi penggantimu. Enek. Di Mas Ali itu. Inisiale amburne I Ali. Ali. Ki. Ah, sapa yang mlebu penjara? Beh. Oh alah, sampe nih mantan Anu ya. napi to, Mas. Irungku kaya luweng ya. Ayo. Dan nyapok sampean bebas, Mas. Loh. Lah yo, anu aku demo ndingi lho, Nak. Kuwi perkarane aku dilebokne kene mergo nek demo rame kae. Oh, kan kaya obong-obong to kae. Lah aku ki ndi? Kuwi apa wi? Kuwi lah iki malinge no asine. Semakin diperjuangkan semakin disepelekan, jika diam akan maka akan diselesaikan. Disepelek, Disepelek, dispesialkan. disespesialkan. Sah. Disespesialkan. Dispesialkan. Semakin diperjuangkan semakin disepelekan, jika diam akan maka Oh ngene. akan dispesialkan. Maksudnya ngene, semakin diperjuangkan itu kita selalu disepelekan. Ning, lek awake diam, kita tidak banyak bicara, kuwi malah dispesialkan. Semakin kita cinta, semakin kita disepelekan. Semakin kita diam, semakin dia Spesies. Semakin kita diam, Semakin di depan. ora. Semakin dia pergi. Ya, ki ben Aku dikancani. mencintainya sederas hujan, tapi dekne malah ngiyup ngabur. Oh. Lah kok aja? Luwak di samping apa itu? Luwak. Fungsi luwak di samping. Ya, ayo Mas Ali sampean sing jangan MC Mas Ali. Yo. Ning Magetan tuku bekicot Pak Colopot, ganteng banget. Hah, rapas goblok. Ayo. Pak Colopot, kakean cocot ngono lagi. Iki lho MC-ne sing anyar. Bapak Ibu, mengke lek kula mboten saged niki MC pengganti kula monggo. Nah, lah iki sarunge malah kaya Ayo, genteni Mas Bambang, genteni Mas Bambang. Kowe MC yo, kowe benrong MC Mayangkarai. Piye wis kruwesen raine, Nduk. Awak iya temen. Ki konsep piye to ki, Bang? Nih, Mas. Ngono jare ngaku MC dandu. Rupae bekicot. Nyanyi bisa nyanyi. Mas Ali, nyanyi bisa? Bisa. Coba kita nyanyi lagu dangdut, Mas. Wis sing ngapi mek apik kambil cawi. Rindunya. Miki cekel sebelah kono. Nah. Ah. Rupa kaya iwak rengkik. Rindunya hatiku padamu kasih. Keri Maisan. Wes, tak kuat aku wes balik ae, Mas. Nyanyi apa berubah jane? Dong. Domongi iki pintere mepek kambil. Mergo iki budeng to nek iki. Pinter lek kon bacoki apa-apa nganti tangane dibacok dhewe ya. Ngono jare aku terima nang MC wis dandang. Mamulo. Cincinya cinta. Lah. Pas nek rindu. Weh, rindu hati. Setinya cintaku meluluhkan hatimu. Sucinya cinta
apa? Izin komandan. Siap. Arep ngambung hadiah. Tak kira lek opo nguyuh. Cium nak, janduk. Heh, wera. Ngudang bayi. Barang. Nyah. Ngudang bayi mah dipisui bayine. Bocah lek ra oho. Ini anu Bapak Ibu, hasil saya dengan Niken Bapak Ibu. Nggih niki anak kula kalih Niken nggih niki. Ya. Lah aku mek sampean yo dadi zebra no anake. Sampeyan nireng aku putih kok. Kula weling. Bocah iki lah nggerak nyawang aku gumoh. Nyanyi ora? Ganteng Tik, ganteng. Ayo wedok. Ayo nak, ayo Tik senok nak, senok. Iso senuk. Tapi ya. Dikutak cantik Tik. Jajal Mas Gendongan Mas, jajal Mas Gendongan. Gelem ta? Kepuk. Apa rupaku yo ndruwo ya. Wes. Nyanyi, wes wing adikmu lek semaput wis ambekan. Aku nganti sesuk ora ketemu iki neh. Iya, wis digawa mulai apa piye? Digawa tanggapan. Wes. Ya, kene iki ditemani apa dhewe nyanyine? Bentar nak, ibu kerja dulu. Ndak pareng nangis lho Mas nangis. Gak boleh nangis, gak adik ora. Ayo nak. Walah dondo. Iki Pak Mboke nganti to jane iki. Yuwin, Yuleh, Kang Leh. Iki lho anakmu nangis lho, nyong culek. Tak culek gentik. Ora. Ora. Kesayangan nek iki. Oke. Jane mbokmu ning ndi to, Le? Lho lah kowe piye mbak kowe dadi mbak kok. Lah masalahnya ra gelem nek. Mohon perhatian ini ada anak kehilangan orang tua. Bagi orang tua yang masih jajan dimohon ini ditunggu anaknya di atas panggung. Monggo orang tua ini ditunggu anaknya di atas panggung. Wes nyanyi, kamu minta ditemenin sapa nok? Ayo, ikut Mbah dulu. Weh, tanggapan saomah dijak iki. Mbok sek desa ngono dijak. Ya. Ora nak, ibu kerja dulu, Ibu. Iki sampean nyanyi dhewe apa? Sama Mbak Afi. Ya Mbak Afi kene iki. Kancan ono. Iki wektune kurang anu ya. Kita out pukul 10:30. Ini kurang setengah jam ya? Ya. Ya. Mbak Afi. Soalnya Mbak Niken mau ke Nganjuk ini. Ya. Dewe kowe panggah ya to, mulai. Bojonegoro. Besok pagi kita ke Bojonegoro. Mayang karabar aku rong bar. Sampai. Aku sampai isuk. Ya semangat. Semangat. Isuk. Ketemu di Bojonegoro besok pagi ya. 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 Lagu nih. Kadang melati pring mustakan dira mantasi katanan senar sangsarya kadang melati. Nggih, jan matur nuwun nggih. Ya, Bocah. kita kasih dulu sama Mbak Afi, Apa, ditambahi sama Mbak Sapa? Putri. Mbak Putri Lop, ya. Kene nak, ya. Lagune Bambang wis ngetan. Bambang wis ra ono. Enek. Bambang wis almarhum. Loh, Bambang sapa jenenge Bambang apa iki to? Lah yo nyapa iki barang. Aku ndek nyekar nek tulisane maisane tulisane Bambang Balowo. Ora kuat yo. Wong meger-meger. Loh, wetone sampean apa? Wetanku to. Anu Wong wi wetone Senin Wage ya. duduk berarti. Oh, sampean kan Wetanku malam Minggu. Loh, malam minggu. malam minggu berarti Sabtu. Sabtu apa Kliwon? Heh? Sabtu Kliwon. isuk ta? Heh? Sabtu isuk. Bakdo mulut. Bakdo mulut iki berarti Ayo ndak. Sabtu Pahing. Yo satu paen. Wis saune-unemu. Pokok kamu bahagia. Jan Ya. ngaput tok Digarap versi apa no Bang Wetanmu? versi Jalanan? Enggak. Enggak. Versi sakral. Sakral. Apa? Kuwi apa? Iso tuntung ya. Yes. Wong ngambung ngene dhewe kan. Ya. Ya. Ya, Bang Wetan. Ya. Tengah, aku di tengah. Nah, jajal nadane sak pira, Mas? Bang wis rahinowi. Yo. Ya. Oh, bawa sik ya. Lingsir wengi
Oh ya tengah-tengah deh lali ya. Yo yo. Lali. Pak Bawa nek SMP 6. SMP 6. Ya, Mayang kan ya. Amin. Amin. Bang bang bos rahino. Bang bang bos rahino. Srengenge muncul sunar sumambura. Bang bang wos rahino. Bang bang wos rahino. Srengenge muncul sunar sumambura. saking Bantarangin Sang Patih Plono Sewangga wayahe Sang Patih Bujangganong iki lho bocahe ayo le Patih Bujangganong sing prapta lho ayo lho tanjakno le dikencengi taline jam pira iki nyapa kecepilang hati-hati yo Patih Bujangganong ayo le yo aduh sikilku mau ngapa ganong ana sikile likatan lho ya nek mamu lho ganong ana sikile likatan kagak mangan brutu ayo ayo
Bocah kanonge kesel ganti meneh ganti meneh oh eyang mayang koro eyang mayang koro ayo Pak Soleh wajibmu yo ayo yo nyuwun kami datosan nyuwun slamet tengah wengi iki ing tengah wengi iki kawula sowan pentas wonten ing papan panggonan kene nyuwun tampahe pangestu ya slumun slamet sak kabehe ya ingsun ngadeg ana ing tengah jagat dudu jagat sipate alam jagat turun ing urip ajiku semenyang apa kuasane sira ingsun kongkon lebon-lebone badan para manungsa seda edan ora edan seda edan ora edan kang kalana kawula nyuwun damel pangestu nyuwun tulung menika MC-ne Bambang Gumoh kesloloten kodhok ketheke lah iki kethek lau gorila eyang mayangkara iki panjenengan dereng kula paringi sapa sesembahan madhep rono aja rene kang kawujud tumbal nyawa aku ora menika Bambalawa kula sumanggaaken eyang kalem mekarku diokah iki le kowe tak wujuti kowe tak ugemi mayangkara sansaya gebyar sumobyar wi krana aku ning ya aja kebajut to le mosok Bambang mok sugone aku ora doyan le aku mukok lah rumasane aku tas kresek kok piye ya liyane nggih yang ngapunten yang lintune sinten yang anu Soleh ya Kevin apa kowe Soleh piye Pin kaya kok Soleh piye wis colopot aja sembrono aja gegojekan kowe ngerti gak Bang apa gegojekan kuwi ana papan panggonane dhewe-dhewe oke kethae selamulet iki lho nemangan luwe aku uyar ora bakal mangan ora bakal sesembahanku tak dadekne tetunggalku Bambang aku wedi dhewe lan ugi-ugi dumateng Bapak Kades Sendana menika kula dongaken panjenengan pinaringan berkah slamet kawilujengan piye Bang eyange madosi jenengan niki pun kaslupan eyange madosi Soleh kaengko ndang panganen wong ora aku ora goleki Soleh Bang cangkemmu Bang ora iso ora goleki Soleh aku goleki kowe Bang kalau bocah iki lho Soleh lho Assalamualaikum Abah nggih Assalamualaikum niki jaranan Bang nggih oh ngaten nggih ngapunten Bang bocah kok iso duwe foto kuwi
Ngapunten Abah, nggih. Abah Soleh, nggih Abah. Abah Soleh. Jan jelama ora duwe tata kowe. Anak Abah Soleh kae. Sing dingge tumbal ya kuwi. Nah ini gambar Bapak Ibu yang mau dingge tumbal Mayangkara ini. Pak Soleh, eyange madosi iki lho. Kok iso duwe foto kaya ngono kuwi? Nah niku tumbal berikutnya. Sirah kok brigo. Yo, Soleh. Ayo Le, Yo. iya Mayangkara, hadir. Hadir lah. Iya Mayangkara. Hadir, hadir, hadir. Hadir lah. Bali, no, Bali, Bali. Ya ya. Oh, stay. Pak Lurah, dipun madosi yang Mayangkara, Pak Lurah. Monggo kula aturi Bapak Kades Pak Lurah. migah wonten sasana pepanggungan. Nggih, Pak. Dipun madosi monggo. Oh, kan mandap. Duduk. Sila, Pak, sila. Lingguan ya, Sila. Nah, sila. Nah. Nyuwun ditambuhi. Wong boten. Wong duwe. Ketel dremis. Lho, iki sakat. siji ki apa 5? Oh, 500. Mbahmu lho jalu. Diatur ngono. Lah, Kurang siji tas ger. Wah, ketane oke enek. Sing biru tambah as. Iki sitoke meru-meru iki. Bali. Matur sembah nuwun Pak Kades. Mugi-mugi lancar pinarungan barokah. Waduh. Gangguan Bang. Lah tutup. Nyapa? Tuwek, goblok. Nyapa to? Langaiku mbok plinet. Tak gambuli. Ora malah mari malah nemen. Lah tak kira emang kulit. Rasano. Tak kira Wong kulit. ngerti enek kayune, rasano. Wah lagi mau kayu ta? Lah gambui. Gabui diawang-awang, demite ngerti. Ora nak tetep nang. Bendang metu lah demite mundup-mundup kok. Ro ngerti. Irungku Delon. asli. Bathomu ireng nek ganongan. Delon. Sotinge. Nyawa bathomu delon. Nah, kalau celeng serenggi rawuh. Nggih, Raden Jaran. Nggih,
Oh, Balura nggih. Niki Prabu Patke nggih. Ayo malah kene. Yes. Tepuk tangan buat Mayangkara dan Niken Salindri. Weh, kan. Wes. Puas napa dereng Bapak Ibu? Sampun, nggih pun. Akhirul kalam. Assalamualaikum. Oh dereng nggih. Matur nembang nuwun kagem Mbah Lurah. Ugi sampun paring rejeki dumateng kula sak kanca. Anggenipun dalu menika sowan wonten tlatah Cendana mengeti dinten kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 18 taun nggih. Ya, kala wau persembahan Horse Ganongan ugi Eyang Mayangkara sampun rawuh, sakniki dipun selingi lelagonan kalian Mayangkara. Setuju? Spektakuler anggenipun Mayangkara marak sowan wonten tlatah Cendana Kandhap. Boten namung mengke nyanyi ning mengke ugi wonten tarinipun. Tari napa Bapak Ibu? Kok gedhek piye to? Tari napa? Kepang. Ini sudah latihan seminggu Bapak Ibu sampai direwangi telu supen barang niki. Ning alhamdulillah niki pun kandel, pun aman terkendali. Oke. Bapak Ibu, sampun siap kanca-kanca? Oh, saya benakne. Oke. Bagi yang masih berada jauh nan sana segeralah merapat di area lapangan Cendana karena akan ada spektakuler tari horse utawi jaranan. Oke, yuk, oh ya, es, jarane wedok Bapak Ibu, niki jarane pun KB tenang mawon, oh tasik perawan deng jarane, oke, semoga Bapak Ibu dipun persani sesarengan menika pasugatan saking konco-konco Mayangkara Niken Salindri Jaranan. Turunggo Mayangkara Niken Salindri iki lho bocah
sowan Cendana le Mayangkara lho iki pimpinane Niken Salindri bapane Soleh Mangku Praja Semangat toh malam minggu di Cendana bersama Mayangkara. Yo, awal,